Patih Kencaka. Jagone mundur, botohe maju. Saanane menungsa wirala babati kulune. Permara mangusa myung ambrengeng ngadi karunaning kaswasih aneng marga memalagung wah Mbak Yuku Salindri Yayi Bilawa kowe lumayu mlumpat saka pepanggungan apa ingkang dumadi Bilawa cetha lamun turik lan licik wong Kincapura ing atase jagone sing jenenge Raja Mala wis tak pateni ambyar ana madyaning Sendhang Watari Bata ora trima sumbar majiya-jiya si Patih Kencaka ora kok njur aku iki jirih getih wedi matine aku moh ngrusak tatanan aku mung tanding karo jakone wegah aku tanding karo bata ngisin-ngisini yen pancen kowe bakal nguncati tetep dioyak karo panjenengane Patih Kencaka kae ning jero pasar ana wong pirang-pirang bisa kanggo srana kowe ndelik Bilawa lir sapating sun tumile ngangulati puspita metemindah kang warni ngibarate kaya geni ingkang mubal-babal murup manghalat-halat banjur sineram wujuding banyu aku wis ngubengi jagat saisine nanging lagi iki aku nemokake wong ayu nek nganti tumpuk undung kaya mangkene wiwit saka puting rambut nganti jempoling sikil babar pisan rene gethek cirine wong ayu nganti sumunar mawa cahya prasasat kaya rembulan purnama siji kowe sapa wong ayu muni nggih dangu dumateng jasad kula abdi ing kraton Wirata ing winten dalu leladi dumateng Raden Ayu Utari nami kula pun Niken Salindri dadi kowe bature ponak aku Utari. Nggih kasinggihan ing atase batur tek ayune kaya ngene. Mula kala mangsa wong omah-omah bubrah, wong bebrayan rusak yen mrangguli batur sing ayune kaya kowe-kowe.
Inggih menika nggih wonten filmipun. Latasan nggih. Bloko suto, blak utang terus tegang terang. Ya terus terang. Aku kaprawoso rosaning rasa tresna kawan kowe Salindri. Manuta dadi mbok patih. Nun ngapunten menapa Raden Patih Kincaka dereng kagungan garwa. Ya wis, wong sampun kagungan garwa diarep bojo dumateng kula. Mangke tartamtu badhe siya-siya kalian kula. kowe tetep dadi mbok patih. Lah mbok sepuh kados pundi tak ombenane baygon. Dheweke mudhar ora ana sing bakal ganggu anggenku karon sih kawan jeneng sira Niken Salindri. Mboten saged amargi kula sampun gadah pacangan. Wis duwe pacar. Sampun Menungso ngendi? sanes manungsa ning sipating Gandharwa. Gendruwo. Nggih, Gendruwo ngendi? ingkang tenggo pojok beteng Pasar Wirata mriki. Mila menawi jengandika badhe malakrama kalian kula menika klentu karana kula sampun anggadhahi katresnan nadyan wujudipun gendruwo. Ayune kaya ngono tek dadi pacangane gendruwo. Apa kowe ra gila? Nun sewu katresnan menika sipatipun wuta, mboten nyawang menika menungsa menapa makhluk sanesipun. Langkung prayogi kula palakrama kalian bangsaning Gandharwa tinimbang dibojo karo menungsa ning pakartine kaya setan. Rabene. Ayo rupamu ning landhep sing dadi ucap. Wong wadon krubya kabutan pinjung ning ndi param tetep ndak uyak. Ora kena tak lus njal tak kasar. Tak seret marang kepatihan dadi bojoku. Loh! Loh! Wait! Loh! Wait! Loh! Hot! Pak! Hai! Ayo, iki rupa kencok kakang tak jaluk. Wait! Wait! Ah! What? Oh! Loh! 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 Ah! Ah! Loh! Tobat. Tinimbang kowe mengko keseret ana paukuman kowe lunga. Kowe lunga pila. Salindri. Kunjing langit kelap-kelap katon leregin sanging alis risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik sembah pangabekti kula kunjuk Raden Seta. ya ndak tompo iki ndak sawang pamanku Kincaka rupa Kinca Seda ana sak pinggiring pasar mongko sing mapan ana kene mung kowe Salindri. Ayo
Ripalungguhan iki manuta ndak unggahake ana pendhapa pengadilan apa sing bakal nduk tampa saka Rama Prabu ing Wirata. Muni nggih mboten langkung sendika ngestokaken dawuh Raden. Anadya Yutama Ambara rumeng kusuma Inuwun Yayi Susarmo. Ramyaning kang sasangka kumar